Boten namung tanaman jangan kemawon, engkang sakit dipun tanam lumantar tumpang sari. Kanyoto tanaman wahwahan ugi sakit dipun kemonah lumantar coro meniko. Salah satu galing kadang tani, engkang sampun ninda akan usaha tani lumantar tumpang sari wawahan, ingin meniko ibu murniati, saking belaburan belikung luar magelang. Waktal sak meniko, pihak pun ipun akan usaha tani tumpang sari, antawisipun tanaman jambu kristal, kalian tanaman kates California. Miturut Ibu Murniati, pula tanem tumpang sari kapiji saged paring bebadan ingkang langkung sae. Sinambi nenggo taneman utawi arupi jambu kristal saged mawuh lan panen, piyambakipun langkung rumien pikantuk asil saking taneman sampingan arupi kates California ingkang dipun tanem ing sela taneman kanthi lumintu. Tumpang sari utawi polikultur kados ingkang katindakaken dening Ibu Murniati menika sejatosipun sanes bab ingkang enggal ing donyaning tetanen. Sampun biwit zaman kawuri para leluhur ugi sampun ngeterpaken cara menika ingkang kanyata aslinipun ugi langkung mikolei. pun komoditas olah tetanen arupi kates California jalaran sampun saged mawuh ing umur 6 wulanan, sewaliipun jambu kristal lembe saged ngasilaken ing umur setunggal setengah tahunan. Tanaman kates California menika saged dipun panen inggoh jangka wektal kalih tahunan, sawetawis tanaman jambu kristalipun umuripun sampun ngancik 7 tahunan. Kates California tipun sadi kanthi regi 80.000an saben Kilonipun, sawetawis jambu kristal Rp100.000 sekilonipun Widi lan Yuda Asung pelaporan